Semar, kulo iki anakmu kok nggih kula edan. Baguse kaya ngene. Yo apa siri getheke ngene iki Semar nggih niku nek aja ngomong mesti hehehe. Mengkene pun nglakon dadi mantu sampean nek teng Ndorowati nek hehehe mang tapuk selop cangkeme. Iya Kakang Semar nggih. Serasan pinanganten wis komplit Kakang, sampun tiasayu wonten dawuh. Iki lho. Anak angkating Kyai Semar kang aran Bambang Solikin piye? Aduh. Nasibku. Wong jodoh iki aja sok gagas nasib. Pun jodoh niku dilakoni, arep entuk bojo bagus ning nek tabiate kurang ajar. Mboten remen atine, ora seneng atine, malah nyiksa raga. Luwung duwe bojo elek ngenten iki ning tresno karo wong wadon tak malah kepenak ning ngrasake. Nggih to? Iya, Kyai Semar. Nah, ngoten mawon kembala werna-werna. Arep duwe bojo bagus gleling ngene. Kelakuane ora becik. Ora apik. Ngetoprak kok dadi tekan serius iki lho. Prandek puno kok enjo meteng meneh. Aku rak ming golek dalaning Padang. Jabang bayi iso nutup marang kelakuane anak. Wong tuwa. Kakang Semar kowe ngrasani sapa? Niki rencange Solikin iki. Sing sok digendheri Solikin iki. Minggah datuloyo miyak Kang Samyo sumewo. Datosaken geger Kang Samyo mulat mangro mbrahe mulo kawula iki kanca pihak biyono dayo minggir dalu-dalan.
tata trapsilaniro cuma kena stani rogale stani rogale pisan yang nganti koma kale opronto nganti koma kawe opronto jagat wasisane Bathara. Lah kok malah ting grubyuk pono kawan bodo prapto ning Durawati. Pono kawan kiri-kiri kadang apa iki? Nuwun sewu, Ger. Petruk nala gareng Bagong mriku namung trahi ngaceplek. Wong loro saudon, telu saurupan wong ora duwe. Wong keserakat. Mesike mawon sowan mriki mriku namung badhe njejaluk, ngemis. Namung ajeng nyuwun, paringi cedhasa sedasa, kajenge-kajenge terus minggat. Sabar lureng. Rasah mendelik meripate sabar. Kok suarane wis ra penak. Padake wong jejaluk. Dume wong rong kaya ngene terus dunekke wong kere sowan ngene para piyai terus mengar njaluk ngono anggape. Iya, sabar, sabar. Otot musirah wis metu lho. Otot sirah wis metu. Ngati-ati. Ngundak darah tinggi kowe. Nggih tak sabar-sabar tak sareh-sarehke terus. Ono kawan Petruk padha rajo sak pratamu pangestunipun Sinun Prabu Kresna Wilujeng bekti kula kunjuk iya tak tampa. Ono kawan Gareng padha rajo sak pratamu pangestunipun Sinun Prabu Durawati Wilujeng bekti kula kunjuk. Lho, kusik kowe iki nesu karo sapa? Nuwun sewu kali dayo sampeyan nika. Lah ning sing nimbali aku kok kowe rada sengol karo aku? Oh nggih, nuwun pangapunten. Pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya, pangestuku tampan ono lho Gareng. Lho niki sangat angin kamu datusakan jimat paripihan daya nona kesantosan. Nah, ayo jotok-tok kisah ngon-ngon reng emosimu yang peten manggelnya aku rumah saku anggeri teko kok darah ini ngemis, darah ini jaluk Bagong Padharjo pengestuni pun sini pun Prabu Kresna Wilujeng bekti kula kunjo kok kaya raku ukeh omongmu nggih nembe anteng iya Petro kantong bolong pada selamat sah pratamu Petro. Pengasuhnya pun penemban tuh, nabi lujeng, bekti kulo kunjungi penemban. Iya, tak tombo. Harus ngapa kowe? Kekurangan toh kowe? Ngele, ha? Nyuwono, karena anak Prabu Durawati nyuwono, rasa data di kalang-kalang, apa perlu nih, baik? Wong keserakat kayak kowe yang gerita-gerita meng si jinjile, loro, jaluk, wes cetok kowe. Ketok, raine wes ketok. Nolak gareng pada raja sak pratamu selamat toh orang oper duri apa lho kosot saja sengol gunmu uang sulan karo aku sengol wae sampean yo ora penak omongane apa anggapnya dumai wong kiri-kiri kaya ini sopan Sinun Prabu Durawati ini anggapnya jur arep ngilih nopo piye arep utang nopo piye bu andane gareng ini emang ngebrui sampean wae kurang tak andane omong ini ngawur nyepeleke ora. Oh iya, dadi lara atimu. Lara wae. Wong normal nek duneke kaya ngono iki mesti lara ati. Wong waras nek duneke kaya ngono iki mesti lara ati. Semangkean ora. Bapa durang dipun ngendikan yang sampun ngantos kados mekaten menika. Menika ndadosaken gempal manahipun pono kawan. Ya nek ngono sing gedhe pangapuramu, mbok menawa kok, mbok menawa iki nek ora ana wonge nek nyelekop sak ora sak penake. Lho, pendhita tak tungkak cangkeme kelakon bener. Nolo gareng sabar. Sabar apa? Anggepe lulu. Iki nang negarane sapa? Negara sampeyan.
Lah kok kowe nesu tak elek iki kok ora kena? Ha nggih kena kok. Kena kok bengok-bengok. Aming bengoke kok. Wah, aku mau wis ngomong karo Gareng ora usah melu malah nang kene gawe masalah. Aku iki tuku duren larang ya sing bakule tok tantang. Ayo wis. Oh ben cah emosi ya padahal. Aming arep mangan durene kok kangelan. Larang ya usian. Pinten iki? 50 go, gelut go. Agine ya ora wani aku. Ayo aku malah isin to aku iki masaku kok. Sapa-sapa kok. Bagong kowe padha raja samraptamu, Bagong. Pangestunipun penemban Durna wilujeng bukti kula kunjung nggih penemban. Oh iya iya iya. Petruk. Padha raja samraptamu. Sinuwun Mandura bukti kula kunjung. Yo, Nala Garing. Padha raja samraptamu. Pangestunipun Sinuwun Bratya wilujeng sampe kula bukti kula kunjung. Wah, aku bareng kok melu tok seneni piye to? Aku bareng kok melu tok nesoni. Nuwun sewu, kula tanglet panjenengan rombongane sinten? Lho, aku tekan kene nderekke Begawan Durna. Ah, ateges sampeyan iku sak grup karo Begawan Durna. Nuwun sewu, sapa sing rombong penemban Durna wiwit dina iki tetep dadi mungsuhe Nala Garing. Waduh, waduh. Wah, anggepe kaya wong menangan, menangan wae. Njajal kok piye? Sik, sik. Sik to reng, wah jan. Iki kowe mlebu wae ora usah melu, ora usah melu nang kene wae. Ora iso, wis bacut nang kene kok mlebu anggepe apa? Bacut metu kok mlebu. Mlebu ya mengko. Ngenteni rada engko kok. Saya kok mlebu tenan kaya ngedratke. Lah, ra omongane sing cumet sak penake dhewe to. Aku ki ratu kok, anggape to anggap apa? Lho, panjenengan kula ngerteni ratune rek panjenengan kula takoni ngerombong sapa? Aku ndareke Begawan Durna, tegese sampeyan karo Begawan Durna niku sak rombongan. Sapa sing rombong Begawan Durna? Rawe, rawe atas malam-malam pakat aku to. Wah, anggape iki. Nengno wae wong arep mudari ngono kae terus. Wis ra satu gagas. Wong kae iki ngono kae kok nang omah digrujuk banyu bojone wis ra wani apa-apa. Dino nang kene jan wis nganti are gelut karo kanca dhewe ya terima. Ayo. Rebutan Roro Mendut. Ayo. Petro padha raja saprabamu ndara senjaki wilujeng Nala Garing. Padha raja saprabamu ndara senjaki wilujeng sami kala bekti kula kunjung ndara senjaki nggih ndara nggih. Iya Nala Garing tak tampa. Lah kene karo senjaki iso alus. Lah nika dereng mboten rombongan kok calon rombongan kula kok nika. Nek kula nesu karo Durna mesti ndara senjaki sago jotosi. Ngene Den? Sago. Nah. Nika tegese rombongan kula. Ger kula sampun dipun dukali sinten-sinten lho Ger. Sampun ajri, sampun ajri. Mangke kula ingkang ayomi dhateng panjenengan. Oh nggih nggih, aman aman. Petro padha raja saprabtamu, Ndara Pati udawa wilujeng. Ora mampir widoro kandhang Petro, mboten. Tapi ini pun dados apa? Iki rada suwe dadine mergo buboyem rada ora sehat itu. Wah nggih pun nek mboten dereng dadi nggih ampun ngampirke. Nala Garing padha raja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Pati udawa wilujeng bekti kula kunjuk Ndara. Iya iya Nala Garing. Bagong slamet. Slamet Paman Pati Udawa. Lho. Kok paman? Anu Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pengestu ku tampan nono Bagong. Nono iki sangat anggen kalau ndadosaken jimat Petro dalam. Ana apa Petro sowan apa saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu? Nuwun sewu, kula tak matur menapa wontenipun sinipun. Iya. Kula menika sowan boten saking pingajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening bapak. Bapak Semar nggih Nayantaka ya Duda Manangunung ya Jurudya Punta Prasanta. Ya Bojogati, ya Sang Ismaya, ya Saron Sari, ya wis teruse piye? Bapak utusan kali kula niku kenanjihke napa sinuwun Ndara Pati niku kagungan putra putri enggal. Kula wis mancai rembuke bapak. Sinuwun Ndara Pati iki ora babaran, garwane ora babaran kok kagungan putra. Petro kabar sumebar nek sinuwun Ndara Pati duwe anak angkat, putra angkat jenenge Endang Tiasayu. Ngono. Mula buktekno. Mergo nek pancen tenan putrane Sinuwun Ndara Pati iku arep tak pek mantu. Wah, kula kaget. Apa dijodhokke Gareng, apa jodhokke kula, apa jodhokke Bagong, kula mboten ngerti. Mula agan kula sowan mriki.
nanging saderengipun kula sowan mriki kula diawe karo bapak. Kowe lak ra ngerti to. Telung sasi kepungkur kuwi aku entuk anak. Bapakmu entuk anak nggih. Jarine le nemu teng lumbung wadah pari. Kali bapak dijenengi Bambang Soligin. Bambang Soligin nggih. Bambang Soligin putrane bapak angkat. Lah, pirang-pirang dina kepungkur Bambang Soligin niku pengen rabi. Mongko ngimpi sing dimbekke putra Ndorowati nggih menika Endang Tiasayu. Kula kenek nak yen keteng Ndorowati, nek pancen nyata niku kula ajeng nglamar ingkang putra-putri Endang Tiasayu menika badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel, kula jodohaken kalih Bambang Soligin. Ora kok sik Semar kok entuk anak Bambang Soligin kuwi. Wonge kaya ngapa? Wah, sampeyan nek weruh muntah-muntah. Tenan iku, mboten goro. Lah kula wae gumun iki wong apa to? Pak iki kaya ngapa? Kok kaya ngene kok tok pek anak to, Pak? Petruk sing jeneng wong nemu anak iki kanugrahan. Sing jeneng wong ra duwe anak wae nganti budidaya piye carane supaya entuk anak, mergo anak iki kaya sing paling dhuwur dhewe utawa kadonyan sing ora iso ditandingi karo apa-apa. Nggih to? Ora ana wong ora ketemu pirang-pirang puluh tahun kok takoni sing takoni omahmu pira, bandamu pirang triliun, terus tumpakmu saiki apa mboten. Ning kadang kala sedulur suwe ora ketemu, ketemu putrane pira, sing barep sekolah nendi, sing tengah umur pira, sing ragil umur pira. Mula anak niku mujudaken suwijining kesugihan sing tanpa iso diukur. Mula nadyan wujude kaya ngapa Bambang Soligin diaku anak dening bapak. Wah, malah tresnane ora karo-karuan. Iya. Saiki umur pira, Petruk? Nggih, utawa kawis langkung. 20 taun, nggih. Wah, mangane. Nek ming lumah men napa jenenge nek mang awake wis biasa, ning nek ndulang dadak nganggo entong. Nek nganggo sendok jare kecilien. Tangguhin tuh, adikku kulo nak bayangke, gue mau ubah mau umur 35 lah, lima kan anggo sekop tuh niki. Petruk kantong bolong apa yo ngono ge, wah jani yo pacane ape, bucai pinter, turun ge, nak ditelok niku demenake, neng omongane sing rada rapi nak, kali kulo kali gareng kali Bagong wis ngendas-ndas ge, didi ngendas-ndas ge, didi misuh. Lan sampe turute ning karo bapak ditresnani banget. Lah niki pirang-pirang dina niki nangis. Nangis jaluk rabi karo De Endang Tiasayu nika kala wau. Nek dikeparengake napa nyata panjenengan kagungan putra nami Tiasayu menika kula boyong wonten ing Karang Kadempel, kula jodhoke kalih adhi kula Bambang Soligin utawa Fadilah Soligin. Anak Semar kok jenenge ora Jawa. Adukon iku. Mula kula nek seneng-senenge nyeluk nggih Bambang Soligin. Iya, Petruk nggih. Mula ingkang saking menika kula nyuwun dawuh saking Sinten Prabu Ndorowati supados paring pengendikan. Ponokawan wonten dawuh. Pancen keporo nyoto aku kagungan putra angkat jenenge Endang Tiasayu. Weh. Nek ngonten cocok ngendikane bapak, iya pancen mengkono. Nah ingaten malah kepasang yuk-yuk katujuh ngino. Sowan kula menika mboten kok mboten wonten ginanipun ning nyatanipun wonten ingkang saged kula boyong wonten ing Karang Kadempel wujudipun ingkang putra Endang Tiasayu. Blenging saking menika sinuwun seru sanget panyuwun kula dinten sak mangke wonten suka lelaning penggali ingkang putra Endang Tiasayu menika badhe kula jodhaken kalian pun Bambang Soligin. Nek dipun parangaken matur sembah nuwun dene ya mboten nyuwun pangapunten. Kirangipun napa Semar Badrana Labu kali Ndorowati? Kirangipun napa bapak niku labu kali Sun Prabu Sri Bathara Kresna ing ngatasipun panjenengan kagungan putra ming supaya ngraketke pas duluran nuntunke daging sing renggang, nggathukke balung sing pisah supaya aja nganti kelio dipun dawuhaken kali anak adhi kula angkat pun Bambang Soligin. Nek dikeparengake matur nuwun dene mboten sebabipun napa kula nyuwun dawuh. Petro nun sak durunge kowe sowan iki mau bapa Durna rak wis lenggah to nggih. Lah niki piyane teng mburi kula. Wigatine ora beda karo kowe. Wigatose
ngelamar anakku Endang Tiasayu bari dipun dawuhaken kanjen Sotomo. Ora Petro. Durmogati. Ora Petro. Lah kan sinten? Arep dijodhoki karo Lesmana Mandrakumara. Wo. Lesmana Mandrakumara. Iya Petro. Reng, eh? Telat le teko. Telat piye? Endang Tiasayu arep dijodhoki karo Lesmana Mandrakumara sing lamar Begawan Durna. Nun. Hamid pasang Kalimantan bik tine bina yang ngeloduni demawain tamang tuang sinuan sinuun iya nolo gareng kepiye onopo sepisan menawi wonten lepati ngatur diagung mangsami dungkap tongko kalih kula badhe anggelar utawi badhe ngaturaken kasunyatan yang dumadi wonten ing jagat menika bab opo nolo gareng kok sajak wigati nuwun sewu panjenengan paring dawuh nek ingkang putra badhe dipun lamar pun Lesmana Mandrakumara. Iya pancen bener mangkono. Nuwun sewu, menapa sampun dipun penggalih maneh dipun badhe dipun paringaken? Menapa sampun dipun penggalih dipun petang dipun gelar lan dipun gulung menawi badhe dipun paringaken? Nuwun sewu lho. Lesmana menika leres anak ratu, Ratu Ngastina menika kagungan putra jaler setunggal inggih menika Ndara Lesmana Mandrakumara. Ning niku wis mlebu-bali mlebu metu rumah sakit jiwa. Nek sampeyan maringaken Kang Putra Endang Tiasayu dhateng Ndara Lesmana Mandrakumara ateges sampeyan nyengsarake karo putra panjenengan piyambak. Lho, sing jeneng gegayuhane wong tuwa niku anake iso mulya winengku dening kakung sing tresna lahir lan batine iso muktekake wong wadon, iso ngunggahke derajate wong wedok niku gegayuhane wong tuwa. Ning nek sampeyan maringaken ingkang putra dhateng Begawan Durna mongko ming mergo sampeyan ora kepenak karo Nyengroko Prabu Baladewa, lah niki sampeyan ngenaki ati sampeyan dhewe ning nyengsarake karo anak sampeyan. Nadyan iku ming anak angkat. Nadyan ming anak angkat nek iso dipodo karo anak kandung. Wah, nutik iki. Meneng oh, rasah jawe tapuk modar kowe. Iya, iya. Ya. Meneng, Truk, meneng wis iki. Gaweane gareng iki wis meneng. Ngaten. Dados kula ngemutaken. Nadyan to Solikin niku nuwun sewu putrane Bapak Semar wong ora duwe wong sarwa prasaja wong sarwa ming cukup ora turah ora kurang ning nek Solike niku pancen atine ati sing apik becik tur ya bocahe tresna tenan karo Endang Tias Ayu menika wong rabi niku sing digoleki napa urip tentrem ayem lho nadyan bondo sarwa cukup ora turah ora kurang ning nek uripe ayem tentrem niku kanikmataning batin. Mboten? Arep bondo turah-turah apa-apa sarwa ana omahe gedhangkrang nganti pirang-pirang tumpukan. Ning nek kenikmataning batin ora iso digayuh anane mung kenikmataning lahir tok niku sengsara. Tiada batas. Niku tenan. Langkung-langkung nek Lesmana niku saiki ketok tresna karo Kang Putra ning nek sok nganti lumaku ning wanci lumereking dina tresnane niku saya luntur wong wedok minggo pelampiasan nafsu binatang menapa mboten keloro-loro oh langkung-langkung mau lanang sing gelem nangani karo wong wedok wah niku ateges wong lanang sing ora iso nyuwargake karo wong wedok wong lanang sing ora iso ngregani karo wong wedok. Monggo Lesmana niku nuwun sewu rada kentir. Nek nganti dipek karo Lesmana, su nek Lesmana nesu terus dititik blek dititik blek dititik blek. Nah, panjenengan apa mboten lara ati nek diwaduli karo putrane? Panjenengan apa mboten lara ati nek diwaduli karo putrane nek bendina ming dipulasara karo sing lanang? Paham tidak? Hmm? Ning nek panjenengan menika maringaken Ndara Tiasayu menika dhateng adhi kula Solikin yakin bola bokin Solikin tentu tresna lahir batin nadyan ming tiyang wong loro saudon telu saurupan nadyan wong sarwa kurang ning nyatane Solikin iku pun banget-banget tresna kula tanting le pokoke tresna tenan karo Tiasayu tresna Mas lahir batin Kang Mas kula tetep tresno karo Tiasayu nek mboten entuk Tiasayu cetha kula golek liyane ngoten niku niku napa mboten wong tresno tenan
Tresno tenan iku. Mila ingkang sami menika monggo latri menggalih. Kula atri menggalih. Mboten sah gagas Begawan Durna niku sapa? Ingkang raka Prabu Baladewa niku sapa? Ning teng mriki Prabu Kresna kudu madeg adil minangka dados Nalindra. Adil dalam hal apapun. Panjenengan maringaken dhateng kula nek niku mboten trima sampean mboten sampe melu. Arepa gareng niku wong sekeng wong ora duwe wong mlarat wong ringkeh. Nek ping didu karo Durna karo Baladewa telung kedheping netra do ora mundur sing arepe nalo gareng meguru karo piyambake selawi taun. Nek sampean maringaken dhateng Begawan Durna napa Prabu Baladewa mangtototot siagang sing jero beteng sing kandel. Nalo gareng pastraipur bewais karo Bapak Semar. Nalo gareng nek Prabu Kresna ora maringake Endang Tiasayu marang Solikin kowe tak kanteni donga supaya iso manjing swarga ngamuka ning Ndorowati. Leng, heh. Omonganmu ki malah salah apa? Tapi to disangoni donga supaya manjing swarga ngamuk ning Ndorowati. Ya tegas kowe iki dongake Bapak men modar. Apa iya? Heeh. Waduh Semar ki njaluk dikrocok bendu tenan kok. Ngaten menika, ning kula mboten ajeng mingko, ngertine kula niku dianak-anake karo bapak. Nek bapak kongkon kali kula, kok nganti kula ora iso ngerampungi pakaryan kanthi tuntas. Wah, isin, isin kula. Anak kok dianak-anake kongkon wong tuwa kok ora ana gunane nek cara kula isin. Isin lahir batin. Estu, monggo latri nyekeli omongan kula. Paringke karep kula, nek ana sing wong sing ora trima, Sinuwun Ndorowati mboten sat mandhap saking dampar. Jumangkaken suku ngrum membiahaken asto nolo garing sago depani nopo kemawon depani kamulyane ngadi kula Fadilah Solikin turnoi panaling ari lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda utek-utek macan turu bebido singo bareng rek gawe masalah wis tak dodo kowe nek do wedi do minggat to kana aming diadepi Begawan Durna kok do miris ki ngopo oh piye rasa au sampean nang ngarepe nolo gareng karo apa nolo gareng penyakit keparat kowe ya ngilani karo Begawan Durna kowe nyas karo dadane Begawan Durna kowe ngunake yen to Endang Tiasayu diparingake marang kowe sing bakal nanggung perkarane ana pengawuke Begawan Durna apa dene ora trimane ampek Prabu Baladewa kowe sing saguh nrenggalangi ngono apa piye ha pancen wis tak dodol ngono arep ngopo kowe ora usah kowean bengak-bengok ora usah sampeyan perkara saiki digawe masalah wae iki padha-padha ning lamar ya kuwi Endang Tiasayu Sinuwun Prabu Ndorowati durung paring pangandikan diparing karo sapa mula perkara iki didadekke masalah. Dadekke perkara piye karemu? Ayo saiki kowe apa aku sing nglekar dadi batang. Oh, lole. Kentos waloh gembol manyar-manyar dok ning jungkul wana dadi alas-alas dadi wana penyakit keparat. Srayoli binatang. Gugu karepe dhewe kowe nantang karo Begawan Durna. Kowe rasa kok ana omong seru-seru. Saiki perkarane ngene iki. Ayo gek ndang metu, gek gelut apa anane. Wis ngono wae gek pras-pras. Nggih gek terus limbukan, seneng-seneng sak tutuke. Ngono wae. Nek kowe lole, engko ndak rampung-rampung gek cekat-ceket wani apa ora. Yo, wani. Wani metu jaba, ora kowe ngomong. Ayo gek wis semangkean ora. Kepiye kae? Kok tanpa nganggo gamelan kepiye? Nala gareng. Nala gareng. Wah, keparat malah ngatungi sandal karo Begawan Durna. Wah, ajar teteng aku parat kowe. Dadine gegeran kaya ngene mergo si Adi sing ora iso nengahi perkara. Kudune si Adi ngluwi bawa Laksana. Mergo sawaning pun kakang kalam dibawa Durna kuwi lho dhisik tinimbang nolo gareng petuk lan Bagong. Lah kok nganti dadi gegeran kaya ngene iki si Adi kuwi ratu apa-apa? Kudune iso nengahi perkara iki. Ta wenehake Baladewa utawa paringake marang nolo gareng. Kuwi gumantung marang si Adi. Ning aja nganti gegeran Begawan Durna nganti gugelut karo nolo gareng. Iki kriwean dadi grojogan geguyon dadi tangisan Kresna. Wah, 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 wah.
piye Petro? Koko Prabu kok diusung karo Bagong kan? Nah, kajengipun lo ya ora ngerti masalahe kok. Pripun nek kedadian kaya ngeten iki? Aku ora bisa nengahi perkara iki kabeh isih abot padha abote. Kodeng sutaning penggalih panjenengan ingsun. Oh nggih, kula ntosi teng Jawi kali jagani garing kali Bagong mbok menawa ngamuk tenan mengki ndak butuh-butuh sing ngendake mangsa borong Petruk lho niki. Nyuwun pamit jinipun, sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Ngadi awu menapa Rama? Wong wadon ingkang tansah nutupi marang kanan ingkang ora prayoga disawang dening para kakung mau mujudake wong wadon ingkang ngabekti marang panguwasaning Gusti. Nggih. Kowe anak ratu nanging kowe beda karo putra-putra ratu liyane. Kasinggihan mekaten. Nadyan wis mapan ana ing kraton nanging isih nganggo kudung. Inggih. Mongko banget nggonmu tansah nutupi marang wewadining wong wadon. Inggih, matur suwun. Kowe ngerti tak timbali. Mboten Rama. Ndarawati kebak penglamar. Siji saka negara Ngastina, loro saka Karang Kadempel. Ngastina bakal dilabake marang Raden Lesmana Mandrakumara wonten saka Karang Kadempel Kakang Semar kagungan putra angkat ingkang jenenge Bambang Soligin. Inggih. Loro mau sapa ingkang bakal mbok ladeni mara coba matur marang pun Rama supaya aja nganti gadah didaredak ing dumadining Raja Indrawati. Nuwun sewu kula menika mboten nate pilih-pilih. Waton syarat serananipun saged kelampah. Kula dipun tresnani lan saged njunjung dhateng derajat kula menika ing badhe kula ladosi. Sabanjure ning yen kabeh loro mau mbok ladeni apa ora jeneng saru ing atase kowe wong wadon. Nuningi. Estunipun gadahi pepinginan Rama. Pepinginanmu apa? Sinten kemawon saged kula ladosi waton saged ngaturaken srasran pinanganten kakung srasaning manten lanang apa wae manten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma sak ngajengipun kedah wonten dewa Bagus Widodari ingkang sulistya ing warni lajeng pangiringipun dipun tabuhi gamelan Lokananta kayu klepu dewa ndaru gedhang mas tebok swasa pupus cindhe parijata kencana penabuhipun nalindra sewu negari sak ngajenging temanten kakung dipun beksani wanara seta Rama edian kowe iki anak angkat ratu wae kok panjalukmu kaya dene rabine Widodari. Temanten lanang kudu nitih gajah ing bisa tata jalma sak ngarepe kudu di temanten putri kudu didandani dewa Bagus karo Widodari sak ngareping temanten lanang kudu dibeksani wanara seta pangiringe gamelan Lokananta kayu klepu dewa ndaru gedhang mas tebok swasa pucindhe parijata kencana tinabuh nalindra sewu negara kasinggihan mekaten menawi saged ngaturaken menika kula ladosi. Kula edan nggih. Iki ateges sing tok pilih Raden Lesmana lho. Merga Lesmana kuwi anak ratu, srasran kaya ngono mau sing iso ngaturake ming anak Nalindra. Lah nek Soligen teneh merongos. Ming sak anake Semar kok tok jaluki gajah ing bisa tata jalma, kethek putih sing kudu joget dewa Bagus Widodari ayu, gamelan Lokananta kayu klepu dewa ndaru gedhang mas tebok swasa pucindhe parijata kencana penabuhe Nalindra sewu praja. Kuwi apa Soligen iso ngaturake? Kula kinten menawi budidaya sedaya saged. Kowe lha dalah ming wong mbonang penerusé kok ngaturake. Kayu klepu dewa ndaru. Nek kayu waru mesti duwe. Aja takon sinden larani atine bojomu. Jroh
ati kadung tresno. Oh, nyatane Solikin ki ora ming aku ora dolan. Tembang kadung tresno ya apik kok ya. Tanolanan mung meminan liyo amung sliramu. Geger kobong satema loro as moro. Wah, aku ndeloki wong loro kaya wis samawa tenan. Dambung bathuke kene, dambung bathuke kene. Weh, ora dijiat. Nek ora gelem ki ora dijiat. Nek ya penuh dengan perasaan, satemah loro asmara candak pundake terus dicedhaki dadi. Ngono ora. Kok kaya wong babat alas. Nekat kowe. Sing wedok ya, sing bojomu iki ora kok wegane ngisin. Bojomu iki nak wong solehah nganggo kudung dadi dicium bathuke iki isin. Aku terus nekat kok. Mulane ya ora ketemu. Terus iki maton. Rasa kesusu. Yo. Ayo guys. Pripun, Pak? Ayo ditembangke kok pripun, Pak? Satemah loro as. Ndak pundake. Moro. Cedak ya lan ala. Cedak ya lan ala. Arjuna kebangetan Kakang Semar gone wani nyuwun ngampil wujuding gamelan Lokananta sartane sak ubo rampene kaya ngapa to wujuding atmajane ngangkat Kakang Semar. Lah kok teko ngane-anehi temen wani ngereh marang panguwasaning para Jawata. Ah merkencang larudayang pak pak pong pak pak pong mbok bolong kali codhe sapa sing gawe. Nyuwun mapunten di sama ngantos dengan tiku Adi Pramesi Bathara Guru lajeng lepatak kagungan putra angkat Kakung mongko arep dhaup karo putra angkat Dwarawati kabeh mau ora bakal kelakon tanpa pambiyantuning Siwa Hanoman. Sebabipun temanten Kakung kudu nite gajah ingkang bisa tata jalma sang ngarepe temanten Kakung kudu dijugeti wanara seta mongko wanara ingkang ulese seta mung Siwa Hanoman. Gajah sing bisa tata jalma mung Siwa Setu Bondo. Mula kersa ora kersa Siwa Hanoman lan Siwa Gajah Setu Bondo bakal tak boyong marang Karang Kadempel. Dadi srana kelakon penjangkaning Siwa Badranaya kene bakal ndhaupake putra angkate wa Siwa Hanoman. Kuncang kancing langit kelap-kelap katon. Lir kincanging risang mawe gandrung. Waduh. Kula menika sampun dangu mboten nate joget. Menawi kula dipun dawuhi joget mangke mengkis-mengkis. Pokoke gelem ora gelem Siwa Hanoman kudu dadi pangombyonging temanten Kakung. Yen ora gelem malah babar pisan dilalono gathuk kok tak ngamuk nang Kendari Soto. Wewe mangger mbiyen sampun ngaten to. Bocah nom kok kemrungsung tanpa petungan. Nggih, kula badhe dangu dateng kadang kula sepuh. Inggih menika Kakang Setu Bondo badhe kula rawuhaken wonten ing Kendali Soto nggih. Manene ngopo? Kowe nimbali karo kadangmu tuwa Setu Bondo, Kakang Setu Bondo. Piye?
Dina iki Kakang Rakyu wis isih kelingan karo Kiai Nayantaka. Ya Kiai Semar. Yo, aku isih kelingan. Yen to pancen kaya mengkono, Raden Gathotkaca nyambat karo aku. Supaya aku lan Kakang Setu Bondo gelem dadi srasran pinanganten lanang saka Karang Kadempol. Loh. Laku didhawuhi apa? Kakang Setu Bondo bakal dititihi anak angkate utawa putra angkating Kakang Semar. Waduh, waduh anoman. Aku kuwi suwe banget ora ditumpaki sapa-sapa. Mula aku nek ditumpaki sapa-sapa mesti wah loyo awakku tenan. Kakang Setu Bondo gelem apa ora? Sing gedhe pangapuramu aku ora bisa nglakoni, ora iso nglakoni tanding yudha karo anoman. Ora gelem nglakoni ana gajah tak jiat tak rante sikile tak gowo nyang Karang Kadempel. Waduh kowe iki nek wis nesu jan medeni. Ya wis, ya wis. Ya wis ben. Ana gajah kalah karo munyuk ya wis ben. Wis ora apa-apa. Aku manut karo kowe, manut karo aku budal dina iki Kakang. Ayo Anoman tak tutke Anoman. Mangawur rawur-wurahan tengarane ngajurit gong makuru gongso nuwun sewu kumejot ana sing manah kula dene negaring singgel kerawan priyayi ageng gung aluhur menika sinten Prabu Bisawarna ditepungake yen sampeyan durung panuh karo aku aduh parane saka nuswa Jawa tekan negara ing Singgelo wonten ingkang sudi mestani kelawan aku Raden Werkudara. Lho Raden Werkudara satriya kondang saking nusa Jawi menika. Yo pancen mengkono. Wela dalah. Waduh Raden, Raden. Mboten nyono babar pisan bejo kemayangan persasat kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu kados dene nampi kanugrahan dene kula saged pitepangan kan Raden Werkudara satriya ingkang kondang kalukengrat. Yo ngaturake panuwun wonten menapa Raden panjenengan rawuh wonten ing mapan mriki? Prabu Bisawarna disraya dening Kakang Semar Badranaya mesthine kowe tau mireng saura-urane tau srawuh. Iye, nadyan nembe ngertos datang pekabaranipun nanging kula sampun pono bab cariyosipun Kiai Semar Badranaya. Satu giling pamomong ngatek teken ati suci pepayung budi rahayu. Kacariyos tiyang sepuh kula rumiyin ugi nanti panampi pamomongipun Kiai Semar. Yo, dina iki Semar bakal duwe gawe mantu. Loh, badhe gadah damel mantu. Yo, nanging ora bakal kelakon tanpa pambiyantu ning Prabu Bisawarna. Sababipun? Sebabe kudu nganggo srasran. Srasranipun menapa? Ratu Sewu Negara. Sing kagungan ing Prabu Bisawarna nek ana kepareng nggalih tak suwun ngambil. Tak boyo marang Kadem Karang Kadempol dadi srasran pinanganten saka Karang Kadempol. Raden, kula piyambake ngebadhe ngirit Ratu Sewu Negara prapta Karang Kadempol. Thank you.
dan canging carito kesenggang munggel kawi gajah ingin bisa toto jalmo wanoro seto dewo sakjudo gamelan loko nontok kayu klepu dewa daru gedang mas tebok suasa pupus cindi mari joto kencono ratu sewu negoro blabar ngebaki karangka dempel waneh waneh sulai muat kanan ingin kados mekaten dadyo ternyok ya inoyon toko bro kang waspo kaya tangkis dadal hangrangkul ngayanipun Bambang Solikin. Ngono kuwi wae wong prihatin. Tanduran prihatinmu gedhe mula apa sing tok jangka iso kasembadan. Kandhane bapak kok keclak sirahe sisan. Nggih, Pak. Gajah tata jalma setu bondo kethek putih anoman. Dewa sak jodoh anakku lanang Kumajaya karo anakku mantu Kumaratih. Gamelan luka nonto kayu klepu dewa daru gedang mas tebok suwasa pupus cindhe mari jodoh kencono. Sik nglarapke adiku lanang manik moyo. Sinuwun Prabu bisa warna ngaturake ratu sewu negoro. Syukur yakin kowe sida rabi. Kowe sida rabi yakin. Mengko nek kowe ra ndhe kasur-kasure bapak dinggo. Sendika mangestaken dawuh. Gajah tumpak ana. Petro nun. Anoman kon joget saisa-isane. Gamelan Lukananta ditabuh ratu sewu negara kon ngirit. Ayo manten adimu dirit tekan Darawati. Ayo Reng. Yo. Lambang roto tanpa ntoro ateng suku ning arga iram kang tumingal dendeng saingga praja dendeng saingga praja busekan kang pratangga rame nggih nyangrit pinanganten nenggih begawan Anoman jingklak jingklak nadyan gamelane namung bende kalih paranggene ngena joget nganti kaya ngetok tokke tenaga brol kang riwe hamara waryan paranggene dadan kraos sayah risang mayangkara wau ing sakwingkingipun gajah setu bondo galeah galeah dadya tontonaning wong sak negara miwah sak karangka dempel nenggih Bambang Solikin tinumpakaken wonten ing gigiring gajah gelelang geleleng prenges prenges saking katebian nganti kaya wujude menungsa ning ketok untune tok. Sakwingkingipun gajah setu bonto kumrompyang gamelan Lukananta. Miwah tontonan kasuwargan kayu klepu dewa daru gedhang mas tebok suwasa pupus cindhe parijata kencana dadi ojat kang samya tumingal. Ratu sewu negara ingkang samya angombyong pinanganten dadi tontonaning para kawula. Datan kantun risang Werkudara. Lumampah galeah galeah datan oleh iwo datan oleh nengen tajem polatane iwo dene kathah kang samya kepingin hanjawil miwahan dumuk sayraning sang Werkudara ingkang dadosaken geger tanah sanes kejawen ing panengahing Pandhawa Raden Arjuna ing sakwinging temanten Raden Arjuna lumampah lon-lonan sakwinging Raden Janaka wonten prawan 240 sami ngetutaken Raden Janaka sami pating jlerit sami pating gedabik sami bingung mulat bagusing Raden Janaka sameneh ana ingkang nganti ora eling Purwodusina ajelih-jelih
nganti ana ingkang ambruk, nganti ana ingkang semaput, nganti ana ingkang bengok-bengok awit saking kepilot dateng citraning Risanga Bagus panengah Pandhawa. Kacarita ing sak wingi Raden Janaka nenggih Kelurah Nalagareng mawi busana surjan lurik ireng putih ijo nganggo iket ukuran 54 sing dianggo 59 menawi noleh ikete jejeg ndase miring miwah nalika semanten nganggo jarik saking aliting Risang Nalagareng nganti ora ana jarik sing cocok wekasan amung bebetan nganggo taplak para diring mangke kecincak kecincik kaya gleleng-glelengo Kira Petro kantong bolong ngagem busana cara Surakarta hatine ngrap mondolan sing maune mondolan ngayujan tanggem wonten ing bengkel dadi trepes dipun agem setagen sak dodo bareng ambegan mengkas mengkis nalika semanten duwung branggah ngogleng mawi jarik sing setle mlaku amung cimat-cimit kaya dene prawan Ki Lurah Bagong nalika semanten ngagem wik mestaka dipun blebeti mawi hasduk pramuka nalika semanten ngagem jaket ing ora ana lengene mongko jero nganggo kaos abang nganggo trening abang ora tau dikumbah miwah ngagem kaos kaki warna biru mongko kaos kaki bal-balan trininge neng jero kaos kaki neng jobo sepatu ket nalika semanten suku ukuran 36 sepatu ukuran 39 jempolin jepat neng ngarep parandene mangke datan dipun raos kuping kiwa ngagem anting-anting keong kuping tengen ngagem anting-anting bekicot nalika semanten pupuran mero-mero nganti kaya wong wadon sak ngandhaping netra dipun paringi cemeng-cemeng men blalak-blalak matane nalika semanten untune diwenehi grenjeng rokok supados anggenipun gumujeng saged kumelap pandering mangke ger surak mawulahan pinanganten saka Karang Kadempel. Iki anakmu kok nggih kula edan. Baguse kaya ngene. Yo apa siri getheke ngene iki Semar nggih niku nek aja ngomong mesti hehehe. Mengke nek pun lakon dadi mantu sampean nek teng Ndorowati nek hehehe mang tapuk selop cangkeme. Iya Kakang Semar nggih. Serasan pinanganten wis komplit Kakang sampun. Tias Ayu wonten dawuh iki lho anak angkating Kyai Semar kang aran Bambang Solikin piye aduh nasibku wong jodoh iki aja sok gagas nasib
pun jodoh niku dilakoni arep entuk bojo bagus ning nek tabiate kurang ajar mboten remen atine ora seneng atine malah nyiksa raga luwung duwe bojo elek ngenten iki ning tresno karo wong wadon rak malah kepenak ling ngrasake nggih to iya kiai semar ngoten mawon kembala perno-perno arep duwe bojo bagus gleling nek kelakuane ora becik ora apik ngetoprak kok dadi tekan serius iki lho prandhe puno kok enjo meteng meneh aku rak ming golek dalaning padang jabang bayi iso nutup marang kelakuane anak wong tuwa Kakang Suwar kowe ngrasani sapa? Niki rencange Solikin niki. Sing sok digendheri Solikin niki. Bapak jangan gitu, Pak. Kowe sarep dadi manteng hahe-hahe. Tias ayu piye? Gendeng sampun pinesti menika saged ngaturaken srasran kula nggih purun. Nah. Piye? Piye Pak sesuk? Sesuk tak firfat. Sesuk tak firfat rasaku, Pak. Teko ning Karang Kademil tak ajari. Rasa sumelang. Tae wangi goleki aja sumelang. Wes, aduh bapak ewe gak golekane dhewe engko rak sesuk ketemu ra. Engko dilepi rak petok. Tiasa yen pancen kowe seneng gage. Bojomu iki tantingen, katresnane sepira? Kang Mas Solikin. Katresnan panjenengan menika dumugi sepinten? Katresnu katresnanku kaya dene gunung Merapi aja jeblok bola bali ini tergede gunung Merapi lan gunung Merbabu katresnanku kaya dene gunung Merapi lan gunung Merbabu kuwi sing tak arep-arep rino pantarane wengi iso padha gedene aja nganti gede cilik mergo Gunung Merapi lan Gunung Merbabu iki loro-lorone ngatunggal ing ora iso dipisahke. Ana dadi katresnanmu embane kaya Gunung Merbabu, katresnanku embane kaya Gunung Merapi. Loro-lorone padha jejer. Jejer loro. Inggih. Ora iso dipisahke. Nadyan jeblok bola-bali Gunung Merbabu tetep ora pisah karo Gunung Merapi. Inggih. Sing tak jaluk aja gede cilik katresnane awake dhewe. Menggodak wagu nek disawang. Nggih ngestaken dawuh. Lah katresnanmu sepira? Nun, katresnane Dik Tias Ayu sepira? Semanten. Wedan salengen. Nggih, wah jan ya tak usahake iso semono. Aja kuwatir. Wis nek pancen wis padha jodho, wis pancen padha cocok. Ayo tak seksekake karo para priyagung Tias Ayu saiki dadi tetimbanganing Solikin semono uga Solikin wis ora legan meneh, wis ora kudu sing kepiye-kepiye meneh. Seneng utawa temena nggon nyambut gawe. Nun nggih sinuwun ngestaken dawuh. Aja sok keset-kesetan. Yen mulang ya mulang terus bali ora san dadak werna-werna. Ora san dadak sok barengi marang siswa-siswane. Murid-muridmu kabeh. Iki ngestaken dalu. Ngelingo nang omah wis ana sing ngenteni ya kuwi Tias Ayu. Iki ngestaken dalu. Tias Ayu semono uga nek bojomu bali ndang gawekno unjukan. Ai ngestaken dalu. Sing tak omong ki iki ora kowe terus. Dengkulmu mlocot kuwi ora. Sesuk nek bojone bali gaweke unjukan daharan wis semawis. Inggih ngestaken dawuh.
Solikin kira senengane gorengan ampal ya Semar nggih. Mboten sah dilangi sutange men barut-barut teng telang. Pun kajenge. Ayo tangan loro dadi siji. Jiwa loro dadi sak jiwa, raga loro dadi sak jiwa. Ya. Ngestoaken dawuh. Mbok sesuk wae. Lah wong sing jeneng bojo ki diambung karo sing lanang ki ora apa-apa, ngono kok kipo-kipo.